bisa ngoncati sampean wajib tansah anggoda ati nanging aku pati bloko pungkasane temahan lara tresno Katur Mas Widodo ingkang saking Blimbing OTW lokasi sing sengko paring Mas Kaji Lombok Mas Tijoke sesarengan Mas Edi Kecis mong buat-buate tresno karo SGI Mas Jari Danton Linmas Pakis Rejo rawuh lokasi ya ini jogetnya sing tipis-tipis dong ya hadap kiri gerak jadi lek joget ki aja mek tetep madhep ning ngarep yo madhep nyang ngiwa terus mandhep ning simpingan supaya apa lek madhep ning simpingan ki bokongmu ki dipirsani karo penonton. Napa mboten kualat jenengan? Ora. Paringi bokong lilis. Ora. Wong lanang-lanang lek tungi bokong do seneng. Mengko mek karek le malik. Ya. Yo bar hadap kiri terus hadap kiri malih mubeng pokoke. Ayo Mbak Sulis. Kalamon warus liramu ayo menyebar elok kiri lagi sewu nggih Bapak Ibu. Ya gone sing seneng iki. Kaya ra bisa ngoncati kanan kiri lan saben iki tansah anggoda ati. Hadap kiri lagi. Ya, hadap kiri lagi. Luar biasa. Mula sinden Sekar Gadung ki kondang sinden paling agresif. Nek perkara agresif ora mung ning panggung, layani sing lanang ning omah ya pol agresif. Ha iya. Harus no Pak itu kewajiban. Kuwi perangane wong ibadah kok wong wadon ngladeni kerakane ning dalem ora agresif. Kuwi kena dilaknat karo malaikat cemplungke neraka utawa kawah candra di muka awor endut si blegedaba. Ya.
Pret. Enten sing mboten percaya. Ora percaya ya ben aku percaya kok. Wong ora percaya iki mergo imane ora duwe kok. Lah nek mboten percaya niku mergo pengen nyoba kok, Pak. Oh, aku ya ora percaya lek ngono. Lho. Iya. Ya. Ula sawah sapa ngendut. Yo dindangdutke. Sembah nuwun tembang kepelut sampun katuraken menika ugi kagem